jroning wartaya Grupapa kondo nojek arisa cuko Srinata lenggah mungguing sing angsana ing siti inggih sikra ing adhep Prabangga long rarasing pamyat rengganing Datulaya Sri Cinawi sesotya manik mawara sarat mirat sumirating mangilat adit ya Tranggono sumawur ujwalan niraku manyar atap silaning kang samya nanggil Pranayaka Bupati Pangarsa
anon-anon satindhiye wos urmahapma ngayun nganti sabdaning nata Karnantyase Prabu alon lingira aglis satine katining karsa titi samendang karampet sabok Brahmana raja sabda Brahmana raja Piring dangu Sarawa Padukada Koko Prabing Durawati keparenga ngaturaken pambagya panakrami suming pangabekti kula kunjupa wonten sandhaping pada Padukada Koko Prabu Yayi Rarja pisowan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rementah dat kakawulaken ing Lungaya rumeket ing Wardaya amawah ana Bawalaksana pudya astanipun Kakang Kunjupa sing ngandika Yayi Prabu Puntadewa saking panampi kula duh Koko Prabu kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat nuwun monggo kula aturi nyekecaken anggen paduka lenggah duh Koko Prabu Yayi sampun boten kirang sekeca prapanipun Kakang ing Darawati wonten Paswakan Agung negari Ngamartana non ngestokaken dawuh Yayi Samyaji Koko Prabing mandura ngaturaken kasegan panakrami sos keping pangabekti kula Kunjupa wonten sandhaping pada Padukada Koko Prabu Baladewa nggih Yayi Raja Wiswan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rementah dat kakalungaken ing Lungaya rumeket ing Wardaya amah ana Bawalaksana pudya astawanipun Kakang Kunjupa jengandika Yayi Prabu Puntadewa sating panampi kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat nuwun monggo duh Koko Prabu kula aturi nyikecaken paduka lenggah duh Koko Prabu Yayi sampun boten kirang sekeca prabanipun Kakang ing mandura wonten Paswakan Agung negari Ngamartana non ngestokaken dawuh Yayi Slidang Kresna kakangku aku Werkudara Sarawa ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ana ngarsamu Slidang Kresna kakangku ya Bratasena wis tak tampa ora liwat paestuku wae tampanana Yayi Werkudara ndak cadhong tangan loro ndak gegem ndak pundi kumpula lan aji jaya pangastune Slidang Kresna kakangku
Baladewa bule kakangku ngaturke bekti kunjuk ana ngarsamu. Ya, ndak tampa Bratasena. Ora liwat pangestu kowe tampanana Yayi Sena. Ndak cadhong tangan loro. Ndak gegem, ndak pundhe ana mastaka dadi jimat pangestune Baladewa bule kakangku. Senadyan kula pun Arjuna duh Koko Prabu ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka Koko Prabing Darawati. Arjuna wis tak tampa. Ora liwat pangestu kowe tampanana kaipe kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat. Koko Prabing mandura ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka duh Koko Prabing mandura. Ya, Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestu kowe tampanana Yayi bocah bagus. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Ya padhang pindha wulan purnama rasing manah kula duh Koko Prabu, Koko Prabu. Sasamunipun kula nampi nirapa duka duh Koko Prabing Darawati saderengipun paduka rawuh kawontenan negari Ngamarta petong dedet limengan. Upama Cinandra pindha sawa kelem ing Panciratri boten wonten ular ing karya padhang. Tanpa beda patrapipun taruna ingkang kandhuan gandrung asmara. Kedadak kapadaning sawit saking rawuh paduka duh Koko Prabu, Koko Prabu. Yayi semanten ngejengandika ngluhuraken dhateng asmanipun pun Kakang Darawati. Kejawi wedharing sabda. Pratanipun Kakang Kang Sinugata. Olah manis sinubaging tata krama kang sarta linuberan ing gegujek. Genging panon tanpa pami. Wujudipun pakurmatan ingkang rikalenggan punika kasugataken wonten Paswakan Agung negari Ngamarta duh Yayi Samyaji. Saged anggen kula mangerti awit ngenget-enget dawuh kang sarta pucal paduka duh Koko Prabu, Koko Prabu. Yayi. Menapa to sababipun? Nebakaken awala wonten nagari Darawati menawi tanpa pepalang. Kang sarta tanpa pangbengan pun Kakang tinimbalan seba wonten negari Ngamarta Yayi. Menawi wonten samya sutaning panggalih sayogi kawedharing kathah keparenga kula nderek ngarosaken menawi sembada ambabating rungkut angoboring pepeteng hambirat sungkawaning tias Yayi Prabu Puntadewa. Nuwun monggo kula trimajeng duh Koko Prabu. Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka Koko Prabing Darawati ngestakaken dawuh Yayi. Palugon laguning lekas Lokita linuting kitung kadung kadereng amomong ngun manah rahayu ayo ana tan golong kumolong manadukara karenane
Para mangapus Nunduk Yayi Samiarji monggo kula aturi paring dawuh mbok menahipun Kakang Durwati Sembada ambabate rungkut angobaring pepeteng hambirat sangka wening Tyas Ayu Prabu Puntadewa ngestuaken dawuh duh Koko Prabu nembe kemawon para Pandhawa pribadi kula pun Puntadewa Bratasena Arjuna Pinten lan Tangsen sami sarembak ing pangka kepareng mala kramaken ingkang putranipun adi kula pun Bratasena namipun Antasena kepareng badhe kapala kramaken kaliyan wujudipun widodari saking Karang Kaendran putranipun Pukulun Bathara ingkang nami Bathari Manik Lungit duh Koko Prabu mila paduka kula atur rawuh wonten negari Ngamarta ing pangkah krasa jumurung lan angkaipun adi kula pun Bratasena anggenipun kepareng badhe mula kramaken Antasena Manik Lungit duh Koko Prabing Darawati namung padha kang sembada saged ambabate rungkut angobaring pepeteng Suling Sudarma ingkang tartamtu paring iga pratika magepohan angkaipun para Pandhawa duh Koko Prabu Yayi sagading manas sakadharampah kula ngurmasi dereng sepinten jembaring tebo kirang pengalaman supen ing bab pinteran nika kula dada namung rek ning dipun pundhuti pamrayogi wasing gati mboten kepareng badhe mulang utawi ngungkuli dhateng Kyai Prabu Puntadewa namung klungsu watunipun kula menika udu dados sawetawis sampun cetha menawi para Pandhawa kepareng badhe mala kramaken pun Antasena kalian wujudipun widodari saking Karang Kaendran ing menika pun Manik Lungit putranipun Pukulun Sang Hyang Bathara menawa sampun kapenggali kanthi mening jalaran wonten jagat nika wonten wujudipun paugeran ing kedadipun ugemi dening sedaya para jalma ing jagat raya jodhonipun tiyang gesang menika sampun wonten piyambak-piyambak ing mangka menika saged lumastani nerak dhateng wujudipun kasusilan ing antaripun menungsa kepareng badhe nggayuh garwa dhateng wujudipun widodari Yayi sisip sembiripun kurang-kurang bejane menika badhe nuwuhaken wujudipun bilahi nuwuhaken wujudipun malah tumrap jan mung pareng badhe ngangkah dhawuh lan wujudipun widodari kepareng kula nyuwun priksa menawa sampun jangkep menawa dados saranipun dados syaratipun anggen pareng badhe amengku dhateng wujudipun pun Manik Lungit la iya wong raben iki ora ana jodhone dhewe-dhewe lumrah iki menungsa ki ya karo menungsa ora kok menungsa kok dhawuh karo widodari kuwi jenenge nerak kasusilan nrajang waring Gusti kang akarya jagat dara apa wis kok pitung ora wedi kowe kena walat anakmu kok rabe karo widodari jalaran kowe iki menungsa lumrah adan rangsana ta Bambang karo Endang dewa karo dewi Hapsara karo Hapsari menungsa ya karo sak lumrahing menungsa sing kok takoki upamane apa wis kok goleki dina sing apik kanggo dhauping punang pinanganten wis kok wiwir wis kok ulir budimu mantep nggonmu dhewe anak mantu widodari wis kok pitung ragatmu
tuntunan sing kok tanggap apa? Wis golek wong tuwa kanggo nulak udan. Wong tuwa kanggo pager-pager bab kuwi dadi adat utawa pakulinane wong yen to duwe gawe. Kabeh wis tak samatake babar pisan ora ana sing kuciwa. Wragat wis tak samatake. Aku mbeleh kebo cacah ora kurang saka 7. Uba rampen kebutuhan gerabah kabeh cukup. Kanggo wiyaga ya wis ana, kanggo pengrawit uga wis ana. Kanggo waranggana, ngendi waranggana tak tekake kabeh. Babar pisan ora ana sing tak sing. Kono kabeh tak singga, tak dadekke siji bot-bote nggonku nyambang lan sumbang marang kabeh para sanak sedulur. Kabeh tangga teparo ya wis tak aturi. Narendra sak jagat wis tak aturi. Tak gaweke undangan kabeh. Edan. Gedhen-gedhenan. Ora kok gedhen-gedhenan. Bot-bote margya karo anak kula nang aja nganti aku gawe kuciwa karo anak. Jalaran anak olah bapa sing keprabda. Jeneng wong tuwa kudu nuruti apa to sing dadi panjaluke anak. Gandeng anakku pengen mengkuwi dodari tak turuti. Men besok aku tuwa ora dipaido karo anak. Anakku cacat telu tak gawe ke omah dhewe-dhewe. Gatotkaca ning Pringgondani. Antaraja tak papake ana sak ngisore bumi. Klebu si Antasira iku wis tak cawisi wragat kanggo gawe bale wisma. Sebab wong tuwa duweni anak yen ora sembodo, ora wurung tuwane bakal dipaido karo anak. Kula tak budidaya wit sih mudha aku makarya kanggo kamukten kang sata gamoyane anak lan bojo. Uripku mung kanggo nindakake dharma anak lan bojo kejaba. Aku kudu nindakake dharma urip ana negara. Dadi betenge wong sak negara ning keluarga uga tak utamake. Tambak Kanggeng wonten dawuh. Kuwi ya wis mantu. Dereng sinuwun. Anakmu pira? Cacah wonten 8 ingkang setri menika cacah wonten gangsal, ingkang 3 menika jaler. Wong ngono? Nggih. Jebule anakmu ku ya akeh kathah. Daipun para pinter anak niku menika kathah, menika rezekinipun ugi kathah. Jarene ngono ning nyatane ya akeh. Wong sing anake akeh ning uripe nandhang wujude sangsara. Ya. Yen to kabeh kanthi kapitung kanthi permati, aku ora bakal maido wong tuanane mung jumurung apa to kang dadi karepe. Ya kuwi adik-adikku para Pandhawa. Sing baku ngutamake ya kuwi gedhekke donga marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Lan memayu ayuning sami. Mengkone tak kira bakal lakon apa kang digayuh dening para Pandhawa. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakraring Persiwa Raja Nawisuta kang munggah kaliraing rata tur dumyangakene kang sarutama ing ngantos purna sabdane nata amarta Prabu Puntadewa dadak ketungko gegering sapa prapane dewa suduk mau dal-dal sang Bathara Raja ya kang sampun temati gem kang samya anangke ya Sri Bala Dewa Narpati saklangkung tresnanipun
miat langening kalangiwan aklar pandamoncar kinon lerga kunang sureng sorote kan padang asor lan pacare purnameng gegono dasare mangsa ketimbang bimo anawang kaleme mawi limut kalamatan srone alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki kine yen tanemu sayati tantiso momor Piring dangu sarapa duka dubukulu sang Hyang Resi Kaneka putra keparenga ngaturaken pambagya panakrami sastra ing pangabekti kula konjuka wonten sandaping pada paduka dubukulun sang Hyang Resi Kaneka putra Pak Pong brokenjong kaya waru bengkong mepet gimbong untun tek arane apa ngadas soto jenenge rompong sing empuk dhewe jangan terong iya ya Punta dewa tak tampa ora liwat pestu kuwe tampanana nggih. Kula cadhong tangan kula kali kapundi wontene mustaka mugi dadosa jimat. Senajan kula pun kresna Jawa Kulun ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk pukulun sang Hyang Resi Kaneka putra. Ya kresna tak tampa.
Ora liwat pangestulun bae tampanana Sri Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih. Kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat. Nadyan kula pun Balarama Pukulun ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Iya, Baladewa tak tampa. Ora liwat pangestu ulun wae tampanana. Kula cadhong tangan kula kalih kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat. Aku Werkudara Narada Dewaku ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ana karsamu. Iya, Werkudara wis tak tampa. Ora liwat pangestulun bae tampanana Werkudara. Ndak sadhong tangan loro tak pundi ana mustaka dadi jimat. Ndadosaken kagiat kadra kasandu Pukulun. Arawapa dukeng boten mami cecala saderengipun wonten negari Ngamarta. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedaring kathah keparenga kula nderek ngraosaken duh Pukulun Sanghyang Narada. Iya, Puntadewa. Tekaku kang tanpa cecala utawa kabar sadurunge mapan tak temoho. Jalaran arep dikayong minangka dadi dutane Sanghyang Jagat Girinata. Titiwanci dina iki aku kudu tetinjo martuwi ana negara Ngamarta magepokan angkahe para Pandhawa nggone bakal malakramake ngatarane Antasena lan Manik Lungit ya kuwi anake Sanghyang Bathara Indra. Dadi ana tembung wujude babak anyusuli. Mekaten Dewa Pukulun kaya mangono Puntadewa. Werdine tekaku negara Ngamarta kang sepisan ngerti marang kabeh kawulujengane para Pandhawa kalebu ya kuwi anak Anggering Ndrawati Sri Bathara Sena. Angka lorone minangka dadi duta utawa caraka. Caraka ki utusan nek ning desa jenenge Carik. Nek Carik ki utusane lurah, lah nek aku kami tuaning dewa, utusane Sanghyang Jagat Girinata. Nek Wiyaga utusane ya kuwi dalang tadi. Lah nek penumping kuwi sing nyamapake njangkepi kebutuhane ya si dalang. Mung gandeng toko karo mbelung mau. Mula kasadekan ya wis ana sing lali lho saiki kok. Wong sing ganti tekaku negara Ngamarta ya kuwi mung bakal nyethake mbaleni bab perkara pitung nalika semana ing antarané para Pandhawa karo ya kuwi Sanghyang Bathara Indra. Biyen rak wis pitung bakal malakramake Antasena karo Manik Lungit ning ana sing katalumpen nggih. Upamane menapa Dewa Pukulun ya kuwi ana kang minangka syarat utawa seranane gandeng. Sing dipalakramake kuwi antarane menungsa karo widodari kanggo nyingkiri welak. Aja nganti ana kedadian ana wujude sengkala kang kasan sempyok marang para Pandhawa. Dewa nalika semana ki katalumpen utawa lali bakal blakake marang para Pandhawa. Lah iki bakal tak blakake ana kang minangka dadi syarat utawa seranane nggone bakal malakramake anak Pandhawa karo Manik Lungit. Upamane menapa Dewa Pukulun? Upamane angka sepisan. Antasena kudu sembada nyamapake. Ya ki wujude cupu Manik Madewara kuwi tilas wadahe Lengatala ingkang minangka dadi srana bebana mboyong ya ki Manik Lungit saka Karangkaendran menyang negara Ngamarta. Angka loro pasrahe temanten sing nyarani ya kuwi si Bratasena utawa Werkudara pribadi nanging kudu nganggo srana nyembah sesedukan andhadhap ngekapada marak mangenjali ana ngarsane Sanghyang Jagat Girinata kanthi ya kuwi nindakake basa. Rong perkara kang sepisan nganggo srana ya kuwi cupu Manik
Madiwara angka 2 Werkudara kudu nyembah kelan Sang Hyang Jagat Girnata uga nandukke basa marang para dewa. Sena Paguna Mara sakaring toya rikala jegur segara alun gulung megulung gulungan Mbak penyuku mambang tuwis nang lebur bumi ndak tampa apa to kang dadi andharane Narada Dewaku magepokan syarat utawa srana ingkang kudu disamatake dening para Pandhawa bot-bote kang ngradekke si Antasena ya mung ana cacate. Cacate apa kula? Apa to sababe wujuding srana kang satos syarat mau? Kok dikandhake dina iku ora biyen-biyen tuk nalika sapatemon ana Kahyangan Suralaya. Ing mangka manut saka penemune para pepundhen kang sarta para sepuh jarene jodho jodhok ki anak ki mau ana pilahe dewi-dewi ana gandengane dewi-dewi ning yen to Werkudara ora nganggo tata cara sing kaya mangkono waton kabeh kinodrat arepa menungsa karo dewa arepa menungsa karo widodari ento pancen nyata kabeh mau jodhone ora bakalan sing ngluputake jalaran dewa kuwi uga menungsa ya mung mikire para dewa sak ndure jal menungsa Kulento iki dina dadak nganggo syarat wujude cupu manik Madiwara. Apa meneh syarat kang kaloro aku kudu nindakake basa. Dadak ngeko padha marak mangendali sowan ngabiyantara. Nantuke basa ana ngarsane Sang Hyang Jagat Ginata aku ora sudi. Kuwi adeg-adege Werkudara. Wong sak jagat ora bakal sing tak basani. Kejaba Gusti kang akara jagat sing nyiptake Werkudara. Mula kok upama petong dina iki diwurungke ora dadi ngopo. Antasena tak golekke jodho liyane manik lungit. Aku isih iso golekke wujuding wadon kang ngungkuli. Ya iki Betari saka Karang Kaendran. Nek ngono dewa mencla-mencli tembung ora kena dadi paugeran. Tanpa kena diwurungke rapine Antasena karo dening tumuwuh salami mung amas lan eling lukitan ning alam monggo ngarep wis tak takonke petungmu wis genep wis golek wong tuwa kanggo golek dina pangging ponang pinanganten wis golek uba rampene wong duwe gawe. Lah kok iki malah perkara pitunge sing durung saketi jane Werkudara iki piye ya? Wong lek jugetan gampang mutung.
Layak kumpulan ning kono-kono kabeh ora gawe mergole gampang utung Werkudara iki. Mestine perkara sing kaya mangkono kena dirembug. Wong perkara golek ubo rampen cupu manik madiwara karo basa kowe kok ora gelem. Mangko nyatane drajating dewa ku sak dhuwure menungsa. Yayi, keputusane piye Yayi? Iki nguwatirke tumrap kawibawane wong Amarta, kawibawane para Pandhawa. Pukulun. Kula namung nderek kawicaksanan paduka pukulun sang mangresikane ka putra. Aku iki mung utusan. Perkara ditampa beda, ditampa ganjil karo Werkudara, tak sumanggake sing baku, aku njaluk pamit. Kabeh wis tak andharke apa to kang dadi kersane Sang Hyang Jagat Pirinata. Tatkala narba Kresna tantulus Cakra-ring kang munggah kalih kira ing rata. Kawilet lang-langan lalu long-long kalingan kalunglun. Yayi awet madal pasilan keparang badhe nungkul lampahipun pun Bratasena amangatos gagar-wigar tanpa karya Yayi. Anggenipun keparang badhe mula kramake dateng pun Antasena dapel manik mengit awet madal pasilan Yayi. Nderekaken basukarjane lampah Koko Prabu. Kapten padha warah
pangungkung kandhuan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulus Yayi Diagi warna kang padha mraksiba pun kakang arep bakal mekas maneh tungkan napa to kang dadi lakune sedulurmu tuwa ya kuwi Si Bratasena mok ngestokaken dawuh Pak Prabu kocap kacarita Lakasmana wis purna sabdaning Sri Puntadewa sabda pandhita ratu sabdaning pendhita pangendikaning ratu Datankna wolawali pindha tumetes sing mikesna temaming drancang seta sektan bisa lumebet Kundra Sri Narata kawis tinggal Banjaran Sari Srinata mundur kedaton kaya Probadaya Srimpi Dewa Kecawantah
ku